Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayhi husna. Wa in jahadaka litusyrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Walladzina amanu wa 'amilus shalihati lanudkhilannahum fis shalihin. Wa wassaynal insana lan paring wasiat ingsun, paring perintah penting ingsun. Wa wasaina lan paring perintah penting ingsun to paring wasiat ingsun al insana ing manusa sapa ae biwalidayhi kelawan wong tuwa lorone insan, wong tuwa loro sing lahirna utawa wong tuwa lorone insan tak paringi wasiat husnan kelawan nglakoni apik, husnan kelawan ben nglakoni apik to supaya nglakoni apik isoan tegese wasiat da hasanen kang duweni sifat apik bi ayu birrohuma kelawan gambaran ento ngapii sing ngapii boten sekedar gak ngarani bi ayu birro gambare arep yen to ngapii sapa insan huma ing alwalidaini wa in jahadaka lamun maksa sapa walidaka ka ing sira litusyrika supaya nglakoni syirik sira bi ing ingsun to bi kelan ingsun nglakoni syirik ma kelawan perkara to ma tegese nglakoni perkara wae sakang ora ana iku laka kedhe sira bi kan ma apa ilmun apa pengertian satu ilmu ma'rifatul maklum manane muwafaqatul waqi tegese sesuatu kang sesuai karo keadaan fala mafhumalah mongko ora ana mafhum iku maujud lalu kedue iki dawuh male salaka bihi ilmun fala tutik mongko aja taat sira subhanallah mongko aja nurut sira guma ing wong tuwa loro fil isyraki ing dalem napa nglakoni syirik fil isyraki ing dalem nglakoni syirik ilaya kumarek ngisor marji hukum tibali sira kabeh fa ana hukum mongko cerita ingsun kum ing sira kabeh dimakan perkara kuntum kang ana sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh fa ujazikum wa fa ujaziakum mongko marek ingsun kum ing sira kabeh bihi lan mata malu waladina teungake amanu kang padha iman sapa ladina wa amil lan lakoni sapa ladina sholihati ing grobro ngamal saleh lanu tekhilan nahum wong sing iman lan nglakoni ngamal saleh iku lalu tekhilan nahum yektine bakal lebono ingsun gumeng alladzina amanu wa amilus sholihat lebono fi sholihin ing dalem kelompok wong sing saleh manane al-anbiya iki sing pira-pira nabi wal auliya lan pira-pira wali bi an nahsyurahum gambare arep yen to ngiring ingsun gum ing para sholihin ma'hum sertane para anbiya lan auliya mau sertane anbiya lan auliya bon iki kula terangaken nggih dados ngendikane ulama wong kudu ngapiki wong tuwa. Ngapiki niku fauqa adamil idza, di atas tidak menyakiti. Misalnya ke wong tuwa mboten nate sampean sadui ora tau mbok pisoi, tapi ora tau mbok kei dhuwit, berarti mau tidak menyakiti. Tapi tidak berbuat baik. Nah, berbuat baik itu artinya sudah melewati kelas tidak menyakiti plus berbuat baik. Selama ini sing sampean lakoni iku kliru mau gak ngelarani tok tapi no. Ora tau ngekeki dhuwit, mlane do melarat alhamdulillah niki wis wonten. Manjen santri iku kadang wong tuwa iku parah tenan. Dari alasane sibuk miyai nganti Rabiul Walidain. Kliru niku dadi wong tuwa nomor 1. Kula niku mboten sombong, kula sering kandha supir kula khusus sibuk gak usah pamit aku. Sampai kalau nanti izin ngajak tamu bercat kalau mau, jebule mobil keluar ono. Karena ini ono peraturan khusus ibu rasa apa pamit. Dados ngaten nggih.
Orang larani, lak warai sampean carane dadi ijtihad, dadi mustahid. Dadi nak latihan dadi mustahid itu ngapii iku maknane ora sekedar gak nglarani. Dadi misalnya sampean ra tau misoi wong tuwa, ora tau naboki, ora tau apa jenenge gak nglarani. Tapi nak ra ngekeki dhuwit iku cek keliru cara pangeran kudune napa? Ngekeki. Ya pira-pira sak duwe kudu duwe, ora duwe kudu. Ya golek kudu entuk, golek restoran to ora oleh kok golek tok ora entuk repot, kudu kasil. Mung ben di sepeda motor wae nganti utang-utang kredit-kredit kok ben swarga ora gelem kredit. Saman kepen di sepeda motor kan kredit. Kredit itu tegang to ora? Tegang. Sawulan golek dhuwit 200, 300 go kredit sepeda motor. Mosok go kredit swarga. 300.000 ning wong tuwa ora kuat. Pancen gak minat swarga sampeyan. Dadi kudu dikredit. Swarga nggih kudu napa? Dikredit. Sama tak ceritani ya tentang birrul walidain wali birrul walidain sing masyhur niku Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni niku menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih jan menangi. Maknane menangi sak periode. Nggih menangi maknane sak periode. Kanjeng Nabi iku jek sugeng, kabeh tangga-tanggane iku sampun ngaji teng Kanjeng Nabi. Nggih do iman. Uwais Al-Qarni niku nangis kepengin iso sowan Nabi, gak iso sowan. Mergo gadah ibu niku lumpuh cerewet. Jadi kena pen bu swarga kudu ibu nu syaratnya cerewet. Lha nabi sowan nabi ku iso ora oleh gara-gara kon ngurusi dene nek sowan nabi sing ngejak aku sapa nek ning ndi yo gendong. Mane kula nu termasuk kiai nek ana santri boyong sing ngongkon wong tuane langsung kula oleh perkarane sowan nabi dibanding wong tuwa. Uwais Al-Qarni ora iso sowan nabi. Perkarane anggere ape sowan niku ora oleh mbek ibu. Nabi lho boten trimo kiai. Sinten? Ora trimo Nabi Musa, nabi paling apik, afdhalul apa? Anbiya. Ora oleh mbek ibu. Dituruti lho. Walhasil sampai ibuke kapundhut, nabi nggih kapundhut. Niku nabi sempat ngendikan, "Ya Umar, khairul qurun Uwais Al-Qarni." Api-apike angkatan sawise aku iku wong sing jenenge Uwais napa? Al-Qarni. Kowe nak ketemu kudu kowe njaluk donga fal yastaghfir lakum. Kudu Uwais iku gelem njalukno sepura kanggo kowe. Cirinya gimana ya Rasulullah? Dia rajulun min qarnin. Dia lelaki dari Qarn. Pertama itu rajulun min muradin summa min qarnin. Nanti pindah-pindah ke kampung Murad terus pindah ke kampung Qarn. Terus alamatnya itu dekne nate de penyakit baros. Baros penyakit nopo kados panu putih terus ilang. Illa mau diadirham. Kecuali mau ono guling-gilingan mau diadirham. Terus saniki sak dhuwit koin 500-an niku. Kena ketemu fa'akrihu minni salam. Aku salamku sampai no dekne terus kowe kudu fal yastaghfir lakum. Jaluk sepuro kanggo dekne. Kanggo kowe kabeh. Walhasil era Abu Bakar enggak, karena memang diwasiati Umar. Era Umar itu tiap ono rombongan sowan mesti ditakoi. Hal fikum min qarnin, apa di antara kalian ada orang Qarn? Berkali-kali ndak. Suatu saat ketemu tanggane Uwais. Apa ada orang di kampung kamu namanya Uwais? Namanya Uwais, sifatnya begini-begini wadah. Jadi rajulun la yubarufi. Yaqulu na innahu majnun. Ya ono wong jenenge Uwais, tapi kata tetangga-tangga dekne wong edan ya. Wong edan iki mergo mulane kepen dadi wali dan sik sampe paham. Daftar edan sik urutane, tapi majnun fillah ora edan perkara BPKB nu stres ya. Nggih pancen wonten hadis uzkuru wa hatta yaqulu nawa innahu majnun. Kowe kuwi eling pangeran nganti wong komentari kowe iki napa? Nah, apa nek asli ora usah napa. Wis napa? Edan ora kudu edan sing dalan-dalan niku cek pinter. Karena rata-rata milih ning pasar banyak makanan cek pinter. Edan itu cara ulama ora ngono, misale ngaten nggih. Taman naita antam si faqihan munadhira bi ghairi ana in wal jununu fununu. Edan iku kowe kepen alim tapi ra sinau. Iku ya edan. Kepengen wali tapi ora tirakat. Dan kepengen ngalim tapi ra ikhtiar ngene apa. Edan. Dadi edan wal jununu fununu. Edan maceme akeh.
Ini formulirnya kata tinggal sama milih jenis dia. Jadi edan itu, nawa kata. Bukan sentuh dalan-dalan tok, bukan wonten Majnun Laila, wonten Majnun Fillah macam-macam. Walhasil akhirnya suatu saat Umar itu ketemu. Nih rumah lagi, Umar itu ketemu. Ketemu Uwais Al-Qarni dimintai istighfar, dia tidak mau karena dia nganggap Umar itu orang terbaik. Akhirnya Umar nganggo kartu truk nih, aku sih ngongkon Kanjeng Nabi, terus gelem donga, terus ya sudah seperti itu. Umar ingin setiap tahun musim haji ketemu. Jadi Uwais Al-Qarni, saya kalau ketemu orang itu mengalami wahsyah, mengalami gangguan asing, sehingga ini pertemuan terakhir, pertama dan terakhir pun betul nanti ketemu. Terus suatu saat ada orang tabiin wali jenis Haram di edan kepengen ketemu sinten Uwais. Pokoknya aku bahasanya kasih bahasanya riwayat ya. Wong lu nak kepengen banget corong Jawa ke edan ketemu iki. Mana nih kepengen banget tuh corong Jawa darah ini apa? Edan ketemu iki. Corong Arab yang mau terjadi Majnun Laila. Bon walhasil akhirnya ketemu teng Irak, teng Furat. Niku tiang yang ganteng bermata biru terus ketika ketemu terus Haram niku jari sinten Uwais Al-Qarni anta Haram bin Hayyan. Itu Haram bin Hayyan. Naam ya. Terus kaget Haram. Kok jenengan ngertos nama kula? Kok Anda tahu nama saya? Terus ngendikane Uwais ta'rifu ruhi ruhan. Rohku itu kenal roh. Jadi aku roh kowe. Fa innal arwah junudun mujannada fama ta'arufa minha italafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Roh itu satu pasukan sing saling melengkapi. Nak pancen ditakdir sejenis nggih kenal, nak ora sejenis nggih boten napa kenal. Terus Haram niku mau ngajak salaman ke beliau, tapi masyhur semua riwayat sepakat fa'aba ayyusahifani. Uwais menolak diajak napa? Salaman. Makanya saya berkali-kali ngendikan, salaman itu sunnah. Ijma'nya ulama, salaman itu sunnah. Tapi kamu jangan menganggap orang baik itu ukurannya yang mau diajak salaman. Uwais Al-Qarni itu diajak salaman enggak mau. Saya berkali-kali ngendikan, tidak semua ulama itu tetap. Kalau salaman gak sering, semua ulama salaman kadang enggak maunya itu bukan karena sombong tadi, mau kalau terang nopo sore. Dillatan ditabe wa fitnatan lil madu. Engko kowe wis kadung ino nyucuk sing mbok cucuk nak ora tepak dadi ujug sombong. Dadi kowe wis kadung ino nggon biluk nyucuk sing mbok cucuk nak atine orang bersih dadi napa? Dadi napa? Sombong. Mulane dari Dawi Abdul bin Mas'ud kan ada di toko itu biasa ya. Mergo napa dillatan ditabe wa fitnatan lil madu. Sing anut ino, sing dinut rawan kena penyakit napa? Ujug. Enggak sombong macam-macam. Itu diantara madhab yang juga dilakukan Uwais Al-Qarni. Makanya beliau menolak nopo salaman. Tapi jangan kira selalu begitu ya, ada juga. Gak ada ulama yang melakukan itu selalu. Mesti kadang-kadang, kadang mau, kadang tidak. Mohon kalau terus ceritanya. Kemudian Haram bin Hayyan minta diwasiati beliau macam-macam. Nah wasiati beliau itu lucu. Dia seneng dewean tapi wasiatnya alaikum bil jamaah. Kena kepengen selamat, iku kudu kumpul wong akeh. Nggih, kepengen selamat, kudu kumpul wong akeh. Ini uniknya sinten Uwais Al-Qarni. Dia menolak kumpul orang, tapi wasiatnya supaya kita kumpul. Karena tadi, ini ruang nggih. Ulama itu punya sisi, kayak Uwais Al-Qarni tentu Sayyidul Ulama, punya sisi dua, serentak. Dia kalau kumpul orang pasti banyak wahsyah. Banyak asing, banyak macam-macam lah. Kumpul wong repot. Wong orang ngajar tenan iki. Misale si A terkenal wali, mestine dadi wali para pangeran. Nah, para pangeran orientasinya akhirat. Kok sing sowan apa? Njaluk donga sugih. Lha lucu terkenalno meyakini si A iku wali bareng sowan kok njuk sugih, njuk dadi bupati. Padahal maknane wali ku wong para pangeran urusan akhirat, tapi jalukane njuk yuk. Jadi lucu manusia yo gendeng tenan. Ana wong gak ada duit, artinya butuh duit. Ya kok dikei duit? Uang nanti kepengen gak ada duit, ora terus duit malah bokeh ya beneran.
Mulane Abu Yazid Al-Bustami tau disowani wong dikek dhuwit cara mriki 1 juta. Ya Abu Yazid ini tak kasih uang 1 juta. Tujuan mau apa, Cung? Nah, badhe sedekah kiye terus arto kula ben tambah kathah. Kowe kepen tambah akeh kok mbok kurangi mpek nah. Jadi mau kepen tambah akeh iki kok kalong wis mpek nah. Kemantau ini. Mergo tinggo sarana napa? Penggandaan napa? Uang. Cuma itu kan lewat modus akhirat. Nah, kalau di Mas Kanjeng kan modus ya modus wahyu. Sehingga ya fatwa beliau gitu, alaikum bil jamaah. Mengenai Was Al-Qarni ini legenda tenan. Dia nggak pernah punya makanan, nggak pernah punya baju kecuali yang dipakai. Alasannya kalau lebih nanti takut dihisap. Terus yang nggak bisa ditiru lagi dia ora tau Jumatan. Mergo ora tau di pakaian sing cukup nggo nutupi aurat. Jadi cara madzhab dekne pakaian sing ora kena hisap sing pas nggo nutupi aurat. Luwih ayane iku hisap. Dekne nek misale balu mangan, ya kudu entek segane. Nek ora disedekahno, mergo nak luwih ana hisape. Wis ngono, wani gitu dadi. Oh, lane ora usah dadi wali apa dadi wali, Pak. Nah sebetulnya di formulir wali itu jauh no pendaftaran nih, itu wali kan no aktop anjab, ono wali paling gampang wali atfal, malah nih gue mana ke waya anjab, waya aktop, waya terus waya atfal, atfal itu wali nopo kecil, atfal itu jamaah nopo tiflun, kecil artinya sekolah cilik dolan mulai mangan, seperti dolan mulai mangan, pokoknya dunia udah dipikir, kok ono sing mikir, sekolah cilik dolan terus mulai sore mangan, dolan jajan mangan. Ya pokoknya dia rasa dipikir, soalnya saya ngatur itu santai. Itu jenis wali nopo. Tapi ke daftar itu malah ramah masuk. Entah cilik kok seneng rondo. Jadi ya nggak mungkin juga. Mereka kok daftarnya wali atfal. Mungkin ya aneh. Entah cilik itu ragu nopo. Jawab ada nafsu. Terus kayak wali nopo. Atfal patok itu miabot kan anjab ulama, wali cerdas itu wali ulama. Atfal oleh saya naik dewi tapi syaratnya mau orang oleh seneng nopo. Jadi macam-macam. Lawas Al-Qarni kelasnya mun wali kutub patok ibumi karena tadi dia itu saking takutnya hisab. Tapi itu punya efek beliau tidak bisa Jumatan karena agak punya pakaian yang pantas. Makanya nggak bisa ditiru secara syariat. Saya ulang lagi beliau dalam konteks tertentu itu nggak bisa ditiru secara nopo syariat. Tapi itu biasa dalam khazanah ilmu kewalian itu ada perilaku tertentu yang harus diakui benar, tapi secara konteks syariat nggak bisa diikuti. Nah itu yang digambarkan Nabi Musa dan Nabi Khidir. Nabi Khidir itu ada orang yang potensi kafir besarnya, cilik dipateni timbang gede kafir atau mati mulai cilik. Tapi pertanyaan secara syariat Nabi Khidir kan ngerti catatannya nadeknya calon mati kafir. Lagi apa orang catatannya ada? Kan nggak mungkin kita ikut itu. Malah dari Habib Salim Asy'ari ketika ngarang kitab tafsir sekarang kan baru beredar kitab beliau mengatakan Nabi Musa itu lebih afdal timbang Nabi Khidir. Karena Nabi Musa tukang protes. Cara ora protes dia ini rapati Nabi sing afdal. Kenapa? Normalnya setiap Nabi syariat kalau ada kemungkaran saat itu juga harus protes. Li'annahu la yasbiru ala mungkarin ro'ahu. Saya ulang lagi. Li'annahu la yasbiru ala mungkarin ro'ahu. Makanya ini kan problem kita ya. Ini kalau mau tenang ya, awas kena keliru. Kalau balik malah ya. Tradisi santri di Indonesia atau penggemar wali di Indonesia, wali itu kan punya tempat khusus, kan diyakini di atas ulama. Padahal dulu tradisinya ulama itu diyakini di atas wali. Mas sampai Imam Syafi'i ngendikan nak ulama Isra wali ning dunya ora ono wali. Masyhur udah ngendikan nak ulama mesti wali, nak wali ora mesti ulama. Wali itu modal sabar sudah diwali. Nah ulama kan kudu ngalim, ruwet napa? Ruwet. Dada apal alfiyah, apal waswae ruwet. Wali ke sabar ngalor ngidul rontok jajar nak tepak ono sing yakin ke wali. Nak ora tepak darane wong edan kan pilihane padha-padha. Nah ini rumah tenan ya. Andaikan para ini kata beliau, andaikan para pembaca tentang Nabi Khidir dan Nabi Musa, kok dia orang faqih dan dia pakai konstitusi konon fakih, maka akan mengidolakan Nabi Musa, yaitu adamu sobri li annahu la yasbiru an mungkarin ro'ah.
Kalau baleni malih, misalnya kita ngaji fikih. Hukumnya roh barang mungkar piye? Siji ngingkari. Fa yughayyiruhu biyadi fa illam yastati fa bilisani fa illam yastati fa biqalbi wa dzalika ataful iman. Pertama roh barang mungkar reaksi kita satu harus ingkar. Kalau punya otoritas bisa bikin perda perpu anti maksiat. Kalau tidak bisa ngandani. Kalau tidak bisa kamu ingkar bil qalbi. Artinya kalau ada mungkar wajib kamu mereaksi dengan cara menentang. Pokoknya mereaksi lah. Dengan Nabi Khidir cara zahir mungkar dan Nabi Musa langsung mereaksi, maka Nabi Musa poinnya baik karena dia mereaksi barang mungkar. Tapi wong-wong maca kitab ora ngono carane maca wis ngidolakno wali sik dadi Nabi Musa piye to dikandani kon sabar kok gak sabar goblokmu lho wong maksiat kok di sabari. Paham ta? Paham kan Nabi paham kok ngono dhisik tau keliru mesti dene. Paham lah ya wong maksiat kok di apike ya ora sabar. Mulane justru itu Nabi Musa punya kelas yang baik li annahu la yasbiru amungkarin. Roh dia tidak sabar melihat mungkar yang dia lihat, maka dia langsung protes. Justru itu namanya baik, skornya baik, karena nggak menyabari kemungkaran yang bisa dilihat. Mengenai wae kalau menjanji dengan insya Allah awalnya aja urip, kurang tafsir tak selingi fakih. Mereka fakih ngitungnya eksak, eksak itu ya eksak itu detail per detik per menit. Misalnya nyata nih, rumah lo ini awas nak salah, nerokok. Zaid teko ning Ruhin, Pak Zaid itu kafir. Zaid itu kafir teko ning Ruhin. Pak Kiai Ruhin kula badhe Islam. Terus Ruhin muni ngene, nggih pinarak riyen kula sugih teh. Kula damel teh. Ruhin gawe teh sari 10 menit. Ya pinten? 10 menit. Setelah nyuguhi teh, pinarak baru ditalkin syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Itu kalau menurut fikih yang ekstrem, Ruhin itu jadi murtad. Ruhin sing goblok itu jadi murtad. Kenapa? Karena dia membiarkan kekafiran berjalan 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Berarti dia ikut bertanggung jawab terhadap perpanjangan kekafiran 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Enggak saat itu juga. Coba bayangkan misalnya pas Ruhin gawe kopi terus wong iku mati. Matine jenenge kafir ra Islam. Kafir. Sing salah sapa? Ruhin. Water kan. Wong oleh merisa Ruhin water kan. Iku mau kasut tuh ini. Sampai cari di bab murtad, termasuk murtad adalah orang yang mau masuk Islam, kemudian si kiainya menyuruh mandi dulu atau ngopi dulu, karena membiarkan kekafiran ada yang bisa dihilangkan saat itu juga. Ini sing fikih ekstrim, bisa orang lagi yang ekstrim. Wah ibaratnya padahal kamu kadang niatnya apa? Nunggu kondisi ideal. Pantau pasete tamu disuguhi sih. Mereka nak dicontohno itu mesti kita goblok ya. Misalnya ngeten. Ana kecelakaan ning dalan, misale Rukin namanya katokan cekak serokokan ngalor kidul ning Ratan. Bariku ana wong kecelakaan, kecemplung kali atau kecelakaan ning Ratan. Terus ki bareng kok delok tak kelambinan sih. Napa? Ro kecelakaan kecil-kecil dari tak kelambinan sih, toto-toto sih nganggo kelambi. Utawa ana wong klentir Rukin toto-toto sih. Ya sedang mati. Jika dalam kecelakaan fisik saja kita harus langsung tanpa memperdulikan kondisi ideal. Kalau saja Rukin katokan cekak nulung wong kan gak ideal, mungkin gak sopan. Tapi kalau dalam keadaan darurat terus sampean wajib langsung mau ngenteni kelambinan sih. Langsung. Karena emergensi. Apalagi ini dosa kafir yang kalau berlangsung bisa neraka selawase lawas. Paham ya? Paham juga maksud. Sebab itu dalam aturan fikih yang ekstrim, sekali ada orang minta masuk Islam, kamu saat itu juga berdiri warai atau wis lungguh rasa kadare, pun Pak kula warai, baru warai lagi gak noteh, baru warai lagi kokonadus. Pokoknya harus saat itu juga. Makanya kalau suwun kangkang sing ngaji kula teng mriki nek ana wong kafir masuk Islam, masuk ketemu nang Malioboro ya syahadat nang Malioboro. Paham ya? Ketemu nang Sarkem wis syahadat nang Sarkem saat itu juga. Nggih? Saat itu soal kok ono prosesi nanti di masjid disaksikan orang banyak itu prosesinya, tapi penghilangan kafir harus saat itu juga. Ini kadang-kadang wong salah paham nyongkone proses syahadatnya ngenteni ning masjid atau ini itu keliru kan, itu mau prosesi. Kabeh ulama sepakat pengislamannya harus saat itu juga.
Paham ya, soal nanti ada prosesi ingin disaksikan orang banyak, ini monggo itu nggak masalah. Tapi harus saat itu. Begitu juga menyangkut kawin kumpul kebo, ya harus saat itu juga. Misalnya wonten tiyang biasa gonjekan ngalor ngidul, biasa kumpul kebo terus kepengin tobat. Jam 2 teko ning Ruhin, sak waline teko, Pak Ruhin kula kepengin anak kula jenengan kawekno ngeten-ngeten. Ruhin kudu jawab nggih sakniki. Mboten kula dereng siap-siap, dereng gadah dhuwit seminggu malih mboten kedah sakniki. Karena kalau nggak dikawekno saiki kok bengi kumpul kebo. Bengine kelon cek kumpul kebo. Kowe cek tanggung jawab wong kowe iso ngilangno kumpul kebo iku lewat menikahkan saat itu juga. Lah soal dekne tentang kula nate ngalami, tapi niki dereng siap Gus, kula ngundang dulur-dulur seminggu malih. Iku urusane jenengan pokoke kawin saiki. Iku urusan prosesi kok. Gimana? Nurut Gus. Yo kudu nurut. Karena tadi, saiki misalnya jam 2 itu mbok kawekno, mbok bengi kelon nikah kan? Nikah sofi kan? Halal. Tapi nek saiki ra mbok kawekno seminggu kas, kan biasa kelon meneh. Berarti seminggu kowe melok bertanggung jawab. Padahal kan loro to ben ra melok kelon. Udah tanggung jawab. Mergo kowe dikai kesempatan pangeran menghilangkan kemaksiatan tadi, tapi kamu tidak melakukan. Mana faktor saya ekstrim nggak eksak sampai seperti itu, sampai se-ekstrim itu. Dan kita harus percaya itu, memang masuk akal kan? Ya mau analoginya kayak uang kecelakaan, uang apa kentir banjir atau kecelakaan yang jalan. Kalau kamu menolong nunggu kondisi ideal, apa saat itu juga kamu tolong? Nah misalnya kelambi Ruben pas belajar orang kecelakaan, noto kelambi C, kausan C, terus amit C, amit gitu. Saya mam kebakaran, mau sok etika dijogo. Ngapunten Kang Mustofa, abadi nyuwun tulung, nganggur boten. Ini ngapunten nggih ganggu. Kalau kebakaran itu serak mati kabeh sama mamu. Ya kudu semuanya iki omah kobong, wis kudu langsung. Ya itu makanya ada kondisi sing ning fikih disebut wujuban fauriyan, wajib yang secara langsung. Lan kula suwun nggih Kangkang sinten mawon sing ngaji kula, ana wong murtad utawa kafir masuk Islam ingin ditalkin syahadat. Kok ning sarkem ya saat itu juga. Ning malah yo buru saat itu juga. Paham ya? Wis bahasa Indonesia lah pokoknya saat itu juga. Kok soal etika prosesi enggak apa-apa di masjid. Enggak apa-apa nanti mandi. Pokoknya saat itu. Soalnya orang iso bahasa Arab ya. Sampeyan saged basa napa? Basa Jawa nggih pun. Mun yakin dia pangeran sitok, nggih mun boten 3 malih nggih setunggal nggih. Mun nabine jenengan pun boten dewa niki-niki nggih Muhammad nggih saking pun nggih pun wis Islam wis wae. Ora kudu bahasa Arab, boten kudu napa? Bahasa Arab. Biasanya kiai kok bahasa Arab pun niku kulo kiai ini kiai mun mungkin. Kulo niku kiai ini napa? Kiai. Terus mono. Nah itu memang seperti itu, makanya ngaji ya, pentingnya ngaji. Sama dulu tentang kitab Bajuri, tentang kitab Sulam Taufik. Tapi saya sendiri secara pribadi gak berpendapat kiainya tadi ikut murtad. Karena wong kiai kok tersangka, pokoknya salah. Arani murtad, pokoknya apa? Salah. Yang tidak melakukan fauran itu salah besar. Tapi rasa arani apa? Murtad. Karena tidak mesti kejadiannya se-ekstrim yang saya bayangkan. Kecuali kejadiannya ekstrim tadi. Kue gak noteh, jebule kafir itu mati, mana itu perkara tenan aja. Oh perkara tenan kan? Iya toh kan, misalnya orang wong kecelakaan kejet-kejet ning ratan. Umpama mbok tulung langsung iku selamat. Jebule kowe ngenteni kelambinan, pas ana truk iku entek langsung. Mestinya umpama langsung mbok tulung mbok kira kan gak diplindes truk. Gara-gara kayak kelambinan sik ana truk liwat. Protes. Mesti pengen ngalah bisa ning goblok kita gendut. Wong nak gendut tuh tekeh niku. Jadi teki lambat kena berat badan. Nah model saiki wong iku pas ngopi terus mati, mbok kopi terus mati. Umpama langsung bersyahadat mati ini muslim tak kafir? Muslim. Gara-gara terlambat mati ini kafir. Berarti sebab kafir sapa? Kiai sing berat badan sing gak iso mikir mau. Lah yo melane kudu ngaji, melane tengene kitab takrib, kitab Sulam Safinah. Termasuk dosa besar adalah seorang muslim yang dimintai mentalkin syahadat, kemudian dia bilang mandi dulu atau minum dulu, karena berarti ikut memperpanjang kekafiran yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Podo ono wong biasa kumpul kebo, kamu bisa menikahkan saat itu juga. Apalagi yang minta walinya kan nggak ada problem, paham ya?
Kowe nunggu mau alasannya kumpul-kumpul duit, nunggu-nunggu dulu. Gak penting kita ngilangkan status haram menjadi status halal. Soal prosesi ya engko sing paten apa prosesi. Tapi kalau nunggu teng daerah Pantura gitu kulon banyak kata yang alim jadi sebenarnya. Kalau berkali-kali wonten tiyang ngoten nggih. Seminggu malih Gus kula dereng tidur. Saiki ya. Nah, takok kiri ya jawabane saiki. Jadi enakannya itu jadi konsensus bersama untuk seperti itu. Karena wong alim cek akeh. Nah, wong alim ra akeh yo kene kok rugen-rugen. Nggih saat ini duit monggo-monggo. Seminggu meneh bumi kelon meneh, bumi kelon. 8 hari kumpul kebo di bawah tanggung jawab Syekh Rugen. Wah, rokok iki. Serang ngeloni ora rasane. Jadi kudu langsung kawin. Ya saat itu juga soalnya saya kawin nonton. Sekseni sonong liwat telur. Seksi loro kene-kene. Bariku prosesi ya, prosesi gak masalah dulur-dulur diomongi niki nekam pun kemarin jam sekian tengisor napa rambutane Rugen mun seksine niku. Tiang liwat be kedua teng mriku sampai terangno. Jadi hebatnya ulama ya. Jadi mereka mengarang kitab-kitab sing jenenge wajib faurian apa wajib faurian. Ini penting kalau aturakan aja sampai agama ini ditunda-tunda. Ya agama ini ditunda-tunda. Maka ada kemungkinan terjadi ekstrim tadi kaya orang kecelakaan, kejet-kejet, kaya kelabinan sih tadi buat tulung, jebule truk liwat peletos mati. Padahal mau singkirno kemungkinannya selamat. Karena kejet-kejet tok nanti mati misalnya. Gara-gara ketabrak truk mulai mati. Sama andai kan tadi tidak ngopi dulu kemungkinan dia sudah baca syahadat. Mulane ngaji, mulane kalau suwun nanti cita-cita lah, dia anak sebenarnya alim fikih. Dia bukan kudu salim kula kan delok bapak iki tapi jelas ibu dilatih. Karena sebenarnya orang alim fikih rusak dunia. Saat ini kata tokoh besar tapi tidak alim fikih, dia populer tapi tidak alim fikih. Nak fatwa itu ngelantur. Dia punya kecakapan mimpin, mengumpulkan orang, tapi kecakapan fikihnya nol besar, sehingga fatwanya itu ngelantur. Kita yang jadi ahli fikih jadi bingung. Hanya ada orang ingin masuk Islam, kita silakan diberi waktu dulu supaya Islamnya lewat berpikiran yang benar. Tidak bisa. Orang ingin Islam dan memberi kesempatan kita mengislamkan, kita harus melakukan secara fauron, harus secara langsung. Karena bisa saja setiap saat dia mati. Kalau mati sebelum talqin bisa ada berarti mati kafir. Setelah ditalqin mati muslim. Dan kita kadang terlibat karena yang dimintai kita. Paham ya? Dimintai kita. Harus langsung. Ya apa harus langsung. Eleng-eleng ya. Cuma kulo tidak sependapat dengan fatwa fikih yang mengatakan kiainya tadi dihukumi murtad karena ikut membiarkan proses kemurtadan 10 menit. Nah, itu kalau ora cocok lah. Mbok ora usah darani murtad, darani kiai goblok, tak kiai nganggur, tak ora tepat. Mau aja sampai darani apa? Murtad itu keekstriman lah. Kalau itu keekstriman, saya tidak sependapat. Tapi kita harus percaya sama teori ilmu tadi. Nah, perasaan Wes Al-Qarni ini ngoten, nyawa itu datang setiap saat. Ya makanya dia harus jangan punya sesuatu yang kena hisab. Karena kalau suwon kangkang sing ditakdir sugih, santri kula teng mriki sing ditakdir sugih. Wah yakin dunya wae pangeran. Rasa pokoke wong langsung kowe kadang isuk udon mbek sing mbok kei. Wis biasa tetap kuasai kowe tapi semua orientasinya ilallah wa fillah walil. Ya ini fatwa kula tenan. Dieling-eling ya, Was Al-Qarni niku demi bekti teng ibuke nganti ra sempat sowan Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi jek sugih. Tapi Kanjeng Nabi malah ngomentari utawa dawuhno nak Was Al-Qarni niku api-api tiyang. Padahal ora sowan beliau. Tapi nglakoni perintah beliau rupane wabil walidaini napa? Iki pelajaran bagi kita-kita orang modern. Kadang sing penting ku seneng kiai ku sementing golek rai ngarepe kiai. Dadi perintah rapati dilakoni tapi men sowan. Manu termasuk kiai ra seneng disowani yo gara-gara ngono iku. Kadang sowan kiai golek rai tok. Perintah kiai karakter filosofi kiai ini dilakoni tapi semangatnya men apa? Sowan. Ini pelajaran Was Al-Qarni. Dene ra sowan nabi tapi filosofi ajaran Nabi Birrul Walidain dilakoni. Paham ya? Timbang sowan kanjeng Nabi tapi malah ora birrul. Ini pelajaran bagi kita. Jadi sementing urutan pertama yang nglakoni perintah kiai ora kok sowan kiai, sowan nomor 2 3 saged. Mari masyhur ana sahabat
Ya Rasulullah, saya ingin jihad derekno jenengan. Jawab Nabi apa? Alaka walidani, apa kamu masih punya kedua orang tua? Qala na'am, iya masih ya Rasulullah. Qal fa fi ma fajahid. Kalau gitu kamu tidak usah ikut perang, cukup birrul apa? Ini Nabi, Rasulullah itu afdolul khalqi itu saja bisa mewajibkan, menggugurkan wajibnya jihad karena birrul walid. Kalau kita mau menggugurkan kewajiban birrul walid dan mau krono demo tidak bisa, wong sing jihad nderekno Nabi wae saged gugur mergo nak orang tua butuh kita baik. Tapi tema-tema ini saya kira menarik, mergo sampeyan serapati seneng wong tua, kadang nggak wong tua wis problem. Lho kula nate ditangkleti tiyang ngeten. Ya wong zaman akhir yen parah tenan. Diarani goblok ya goblok, diarani laknat ya laknat, tapi piye iku ya mate nabi kudu disepuro. Dia itu punya orang tua lumpuh itu sudah 7 tahun. Walhasil orang tuanya akhirnya mati. Mati terus sowan kula Gus wong ibu kula pun mati, Gus kula nggih mun tak kathah. Nek kathah apa? Nggih ngrumat Gus lumpuh macam-macam kula ngrumat mun tak. Terus piye? Ya mun dhuwit kula nggih terus kathah. Terus piye? Nggih ngoten. Panjenengan takok terus piye terus? Terus piye maksudnya perasaanmu terus piye? Nggih ngoten. Padahal latih kula terangno. Kowe iku yang kapitalis iki. Rumah ibu 7 tahun berarti entek akeh. Berarti ke kapitalis. Iku sing mbok hitung mau entek akeh. Mestine ke bangga. Gus alhamdulillah kula ngurmat ibu ras dina rong dina tapi 7 tahun. Kan keren. Kowe susah opo sih dadi wong waras bangga ngamalem ngurmat iku 7 tahun. Ora kok mbokmu ngrogoti dhuwitmu 7 tahun. Akhirnya nangis terlambat aku serah terlarik. Nangis kok ngenteni juara ya gitu pun. Mestinya nak kowe iku wong akhirat, seneng ngapi wong tua kan apik. Durasine tambah panjang, tambah apik. Apa sih susahnya kita pakai bahasa agama? Wong tua loro 7 tahun, berarti kayak ngamal soleh 7 tahun. Berarti kayak birrul walidain tambah lama kan tambah baik. Tapi kita ini kapitalistik. Itu tadi, yang kita lihat hanya sisi 7 tahun berarti ngentekno. Ayo pun parah. Lah nek entek dhuwit ra wong tuwa, tok masuk kowe sehat ngentek dhuwit. Lah kok rokok ngalong itu dengak-dengak kok ora ngentek dhuwit. Kowe sumpuk sithik marung, sumpuk sithik macam-macam. Mau ora ngentek dhuwit. Soal ngentek dhuwit ra kudu wong loro, wong waras malah doyan. Mbok wong sing waras sithik ya. Ini biasa ya. Akhirnya jenazah ini pas kula lepas kula matur ngoten, kula suwun niki amun diistilahno keluargane mun rumat lami nggih. Kulo tulung istilahnya dirubah, mpun ngamal lami. Karena salah istilah ini menjadi model perilaku masyarakat. Nanti kalau semua orang istilahkan entek akeh, berarti masyarakat nak ngurmat ibu di istilah entek. Tapi kalau kita merubah dengan istilah ngamal akeh, prestasi akeh, maka cara pandang akan beda. Karena awal kesalahan adalah kesalahan nopo istilah. Kaya yang ngendikane Imam Ghazali, nganti ana wong takabur mergo ngrasa umure tambah. Aku sing tuwa kudu dihormati sing enom. Wong aku luwih tuwa timbang sing enom. Dari Imam Ghazali ku wong goblok sing bener ngene. Umurku wis kalong akeh meh mati. Kowe salah pantes umurmu kalong akeh. Aku wis kalong akeh. Taruh saja kaya mungkin kalong piro iki. 50 to? 50. Misalnya swida kan karek 10 tahun. Mbok menangi khatam tafsir kurang. Sementara cah cilik nak umure swida tahun saiki lagi kalong 10 tahun. Mestinya kayak sing hormat cah cilik, cowok umur lagi kalong sithik aku kalong. Tetapi kita istilahnya umur kita tambah. Mestinya istilah sing bener wa umri naqisun fi kulli yamin, umur kita ini berkurang setiap hari. Karena kalau kita misalnya jatahnya 60, kita sudah 50 berarti sudah kurang 50 tinggal 10. Saya udah takok, umuran swidak sebelah konis 50 itu kalong apa tambah? Kalong. Tapi sampean semua istilahkan apa? Tambah. Lah ngono kok ora tambah rusak lho itu. Nah istilah ulama dhisik ku umri itu umur ingsun iku naqisun iku kurang fi kulli yaumin. Ing dalem saben-saben dina. La dzambil dosa ingsun zaidun fi kulli, dadi wa umri napa wa umri naqisun fi kulli yaumin wa dzambi zaidun. Umurku kalong padahal dosaku tambah. Nah saiki wong gak hen istilah iku umure iku tambah-tambah kondi wong swidak dikurangi 50 kok. Tapi kalau lagi nanti bantah mbak santri. Tapi kan jurah lucu, misalnya kelahiran 2000, terus saya umur 2005 tak kok umur saya tambah piro kurang 5 tahun.
Ya ono sing bantah yo ono. Ya sing bantah yo goblok tapi yo piye. Ya saiki sing bener ya wis lah sarani tambah lah tapi keyakinan menapa kurang. Wis pantes-pantese melok-melok goblok semua ditambah tapi hatimu pinter maknane napa? Maknane napa? Riyen iki wonten periode iki kados Sayyid riyen sing alim-alim ngoten niku. Dhisik kok penak urip. Nyuwun sewu wonten tiyang sing ditedir lumpuh ditiliki kanca-kancane, masyaallah jenengan kok lumpuh ngene to. Kancane nangis dekne guyu. Aku kok tangisi piye? Baru kaya lumpuh saiki ora iso maksiat, ora iso kelayapan ndelok dangdut. Dhisik ku wong penak. Baru kaya lumpuh ora iso ndelok napa dangdut ora maksiat. Dhisik ku wong penak. Dadi loro wis dijawab enteng saiki ora iya cuk loro ora iso apa ora iso golek dhuwit bojo ngomong ngamus ngono terus bahasan bojone yo padha diri cara pandang yo ngono mesti nek nek lumpuh bojone alhamdulillah gak iso wayoan gak iso golek demenan kapok wes kali-kali dilihat sisi apa balik positifnya bukan iki bola pokoknya ora iso kelayaban no bisa itu kayak gampang ya, jadi ulama, jadi wali, saya daftar itu angel ya, zaman itu kacau. Dieling-eling ya, wow, sing kulo eling-eling fatwa oke. Wah, nak ono barang apik, terutama paling peka dalam hidup ini iman be tauhid. Iki kabeh kudu dilakoni fauron, eling-eling ya kabeh kudu dilakoni fauron. Jadi misalnya sampean nang kampus, ono kanca non muslim terus kepengen minta diajari Islam, ajari saat itu juga, terutama yang kalimat tauhid. Misalnya, mas saya ingin Islam juga lah saya diajari Islam. Harus kamu ajari saat itu juga. Ya yang paling gampang, misalnya kalau isanya Indonesia gitu, dengan bahasa apa? Nanti kalau ada pemilih seminggu lagi, kapan-kapan, kalau sudah sempat. Kok dia mati di masa itu, kamu harus ikut tanggung jawab. Bagaimanapun, gara-gara mati kafir ini Anda tidak menyelesaikan tugas Anda sebagai orang yang berkesempatan menghilangkan kekafiran. Paham ya, eling-eling. Pokoknya kudu napa fauron, kudu napa fauron. Bukan rumah terasakan ya. Waminan nasilan iku setengah sangi manusa manutai wong yaqulu kang ngucap sapa man aman nabillah. Aman na iman kita billah iklan Allah. Sebagian manusa iku komentare sing ngomongnya aman nabillah aku iman kelan Allah, tapi faida udiya fillah. Monggo nalikane den larani sapa man fillah ing dalam Allah. Mesti dilarani ing dalam belo agamane Allah. Ja'ala mengko gawe sapa man fitnatan nasi ing siksane manusa utawa oleh mulasara manusa ning ndekne ada tegese oleh nglarakno anas lagu maring man ka ada billahi digawe kaya setara siksane Allah fil khaufi tegese ing dalem masalah wedine minhu sanging man fayuti ahu mongko taat sapa man hum ing anas sing yudunahu akhire fayunafik mongko munafik fayunafiku mongko munafik utawa fayunafiko mongko munafik sapa iki laman. Yen nak iki sing boten fanatik nahwu ge biasa bacane fayuti hum fayunafiku tapi ono ge sing fanatik maca fayuti hum fayunafiko. Ane ku mon termasuk nahwu sing bulet iki dadi ono fak sebab niku sakwise iku kudu nasab. Tapi nak umume wong wis ra bulet ndak. Oh, ndak sembulet itu ge boten sembulet itu. Pokoke walhasil ana wong iku wis Islam. Pas dekne Islam disiksa mbek wong kafir. Gara-gara disiksa dibedheti dadi kafir meneh. Berarti dekne wedi siksane manusa kaya wedi siksane Allah. Kudune siksane Allah luwih diwedeni yaiku bertahan iman ketimbang ngadepi neraka. Ngadepi siksane manusa dianggap ringan. Tapi iki ana wong iku wis Islam gara-gara diduduki wong kafir terus dadi kafir. Iku padha karo nganggep siksane wong lebih dahsyat ketimbang siksane Allah Subhanahu wa taala. Intine itu keliru besar. Mestinya kan tetap sabar iman, mergo siksane manusa ora bakal nandingi siksane Allah Subhanahu wa taala. Jadi aja sampai kita niku faida udiya fillah ja'ala fitnatan nasi napa ka'adabillah. Tapi wala in lamu qasam lamu qasam wala in ja'a tapi nalikane teko apa nasrun. Apa pertolongan ilmu mukminina kedhe pira-pira mukmin mirabbika saing pangeran sira. Fa ghanimu mongkon tok ghanimah sapa mukmin layaku lan naitine ngucap sapa wong iku mau. Kudifatin buang min sange layaku lan apa nun rafi apa nun rafa litawali nunat krana tempat tamanen layaku lunna inna kunna ma'akum. Wal wau lan den buang apa wau dhamirul jam'i yaiku dhamir jamak.
Wawu layakulun nan dibuang asline kan layakulunanna iltika isakinan karena ketemune huruf mati loro. Inna satamne kita iku kunana kita makum sertane sira kabeh fil iman ing dalam iman. Fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh. Fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh. Nah ing kita ngekei filoni mati ing dalam ghanimah. Fa asyriku namung kok yo nglibatno kita utawa nyekutokno kita utawa mbagi kita nak ing kita mbagi sira kabeh nak ing kita filoni mati ing dalam ghanimah. Qala ta'ala wala in ja'a nasrum mir rabbika. Awale sana ta ora ana sapa apa iku bi alamat dat sing luwe mirsani. Ai bi alimin diksedat sing mirsani niki napa kira Imam Suti mirip kira kita dadi layak kulunan nganti wawu napa jamak padahal ngarepe wawu napa ja'ala fitnatan nasi nganti napa mufrad faida dia kan mufrad ja'ala ki napa mufrad tapi pas layak kulunan iku napa hudi famin nun rafi di tahun asal wal wawu dhamirul apa jami gini gue biasa mawon ya. Inna kunna ma'akum qala ta'ala wa laysa ana ora ana sapa apa iku be alam iku dat sing kowe pirsa bi alimin dikese dat sing pirsa bima kalan perkara fi suduril alamin ing dalem dadane pira-pira wong sak alam kabeh kulubim dikese atine wong sak alam kabeh minal iman iman wa nifaq lan nifaq. Dalam mesti Allah iku pirsa. Wala alamana iktine temen pirsa sapa apa ladina ing ngake aman kang iman sapa ladina bi kulubim kan atine wong akeh. Wala alaman lan iktine pirsa sapa wa ta'ala al munafiqina ing pira-pira munafik. Fawi jaji mengkamal sapa wa ta'ala al-fariqa ini ing kelompok loro. Walamu taif lam fil fi'laini dan fi'l loro kulamu qasam ini kulam qasam. Wa qala alladziina kafaru. Ini kalau terangkan ini menyangkut tradisi penyiksaan dalam Islam. Terus riyen niku pas Khobab bin Arad terus adalah beberapa sahabat. Niku teng Mekah, eling-eling ya. Sahabat sing disiksa teng Mekah sinten mawon sing masyhur Bilal nggih. Sinten? Bilal, terus Ammar, sinten? Terus Yasir, terus Sumayyah, sinten? Sumayyah. Sing Ammar, Yasir mbek sinten? Sumayyah niku sampai mati. Ammar selamat, Bilal ditulung sinten? Abu Bakar. Pokoknya singkat cerita niku ada sahabat ketika Nabi itikaf teng Ka'bah, teng Masjid Haram nih. Riyen Nabi ya sering itikaf teng Multazam. Ada sahabat usul ya Rasulullah, engkau ini doanya mandi sekali. Engkau itu kalau berdoa pasti mustajab. Pas Nabi itu mutakian itu duduk agak santai. Ya, terus mulai dhisik ulama ini udah biasa duduk di santai. Mulanya ulama darani mungkuri kiblat itu tidak makruh, boleh. Tapi kesunatan menghadap kiblat. Tapi tidak usah dibalik mungkuri kiblat itu makruh. Saya ulang lagi, kesunatan orang berdoa itu apa? Madhep kiblat. Tapi kira sadarani nak mungkuri kiblat itu makruh. Kalau balik ini malah ya, mau kusuk-kusuk kasus narafi terang bolak-balik. Kesunatan itu mau madhep kiblat. Tapi nak mungkuri kiblat kira sadarani makruh. Wong fae nama kanu fatama napa? Fae nama tuwalu fatama napa? Wajib. Alasan Imam Nawawi sing ngarang Syarah Muslim itu Imam Nawawi sing terkenal sing ngarang Majmu'. Nabi Ibrahim itu nak teng Baitul Ma'mur, teng ngene Baitul Ma'mur itu portofolio Ka'bah. Jadi gambare Ka'bah persis ning langit itu jenenge apa? Baitul Ma'mur iku umpama ditarik ke bawah pas Ka'bah. Ka'bah nak ditarik ke atas pas. Tapi Nabi Ibrahim senengane slenden. Slenden maknane gegere ditempelno Baitul Ma'mur. Berarti mungkuri Ka'bah apa madhep Ka'bah? Mungkuri Ka'bah. Mulane ngendikane sinten? Imam Nawawi. Dungo kesunatane madhep Ka'bah. Tapi kira sadarane nak mungkuri iku makruh. Mengko nate teng Mekah ngamini dungane Sayyid Ahmad beliau mungkuri Ka'bah. Kados kula ngeten iki, sampean madhep kiblat, kula madhep wetan. Nggih, beliau itu mau posisi nggih, mboten madhep napa kiblat. Dadi eling-eling sunat iku ora usah bertaruh dihukumi apa makruh. Sing mari aneh niku. Pun walhasil Nabi santai-santai ngoten terus Nabi tersinggung langsung berdiri langsung istilah duduknya terus sempurna buatan duduk santai duko Nabi. Di antara dukane Nabi ngendikan ngeten. Kowe disiksa lagi ngono wae ora sabar.
Dhisik wong gara-gara iman itu digoreng. Masih tahu gara-gara iman tidak apa? Digoreng. Nabi ngendikan lagi. Wa innar rajula wa apal hadise la yudu lahul mihsyar ana sing maca minsyar fi mafraqi ra'si fayasubuhu shikkan. Wa ma yasudu dzalika anti ini. Dhisik iku ana wong iman gara-gara iman digeraji molendas sampai ngisor. Pugel dadi loro. Iku ya tetep iman. Nabi cerita sing terakhir. Dan sebagian mereka iman terus al-qadu lahu naron, wong-wong kafir iku gawe geni ning kubangan. Kaya sing nggo boto, ngobong, boten ngobong boto, ngobonge lho kan batu kuwi gamping. Kira tanah sing ngobong batu napa? Itu kan kubangan kayune gawe gede. Malah golek sing teles mergo sing awet murup saking gedene napa? Geni. Wes bariku terus wong sing mukmin dicemplungno, bar dicemplungno guyu-guyu. Iku ya tetep iman, kowe lagi ditutuki kok giyeger aku kon ndonga. Nek mulane kadang wong alim jali donga ngamuk ya ana sanate, kowe wae sing ora roh. Mun kowe kadang diprotes Gus, kowe wong alim jali donga ngamuk, kowe ora roh sanate ngamuk, aku sing roh. Nabi ku dijaluki donga, wong iman demi imane kadang yo duka. Mergo kadang wong njaluk donga iku faktore kesu. Lha iki sing dicritakno Quran disebut ashabil ukhdud. Sinten? Ikut wasama idatil burud wal yaumil ma'ud wa syahidi wa masyud utila ashabul ukhdud annar idatil waqud idhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Dadi wis diobong wis disiapno dicemplungno wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Wis ngono dikepoki diguyu-guyu. Ketika orang Islam ning jero geni kejet-kejet iku dikepoki diguyu-guyu. Wa ma naqum minhum illa ayyuminu billahil azizil hamid. Toh menyiksa mereka hanya berdasar karena disiksa intine ngene lho, iman dhisik iku anane entuk siksa, ana sing digraji, diobong, iku wae ra kecangkeman kaya kowe. Kowe trimo ngene kecangkeman. Kok menawa nek kecangkeman sangukuran tambah elek meneh. Tambah afhasul fawahis jorok banget. Zaman dhisik dakwah ditutuki dan jam dipateni saiki dakwah disangoni lho cek muni kurang akeh innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, nak goblok aja nemen-nemen, nak ati elek aja nemen. Ngono tok jare nggowo liwa al-Islam, sing nggo gendera Islam iku gendera masalah iku. Mane wong kudu belajar sejarah ngiriyen gara-gara Islam nganti nglakoni apa? Wa ma naqum minhum illa ayyuminu billahil azizil. Lah iku Allah eling terus nganti ning akhirat. Ini ku sing ben di antara swargane tiyang mukmin niku di kailif duka dikai gondola ora roh pokoke dikai mbah pangeran sing ngatur. Wong-wong mukmin niku sampe dikai hak ndelok wong kafir kejet-kejet ning neraka. Dadi mulane dendam kudu dirawat nggih, Pak. Mergo wong mukmin sing ngalami disiksa iku mbek Allah dikai hak nonton wong kafir kejet-kejet ning neraka. Nah disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat hakun alal aroiki yang turun. Mbok piye carane kira usah jajal. Apa didakok ning tubir swarga dikai pengaman kon delok, apa didakok neraka helikopter diterbangno kon delok. Wah hasil akhirnya kudu tetep ora. Disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat hakun. Sekarang gantian wong Islam sing delok-delok wong kafir disiksa kejet. Yo guyu mantel dhisik. Guyu. Ya sakun maknane guyu banter. Mergo nek wong Arab darani guyu lon ya tabasamun. Mane kaya kudu dendam dadi tanggamu sing nyek kowe fakir apa kudu dendam. Jebule kowe sing mlebu neraka kono swarga. Wah, ya repot. Dendam kudu sukses, dendam kudu apa? Dunia dinyek melarat. Saiki aku nang akhirat sugih. Sementara roken numpak Ferrari tanggane sing nyek ning neraka keren nang ngono. Jebule walian. Ana kena dinyek melarat, dendam terus nang nganti swarga. Kudu ning swarga kowe napa? Sugih. Paham ya? Dinyek dibojo elek buktekno kene swarga dibojo. Ayo. Ning donya ape poligami ra iso buktekno ning swarga dibojo wae. Wae. Jadi dendam niku oleh anak ngoten oleh. Ini dituruti pangeran apa fal yaumal ladzina amanu minal kufari napa yathakun. Maka Allah niku duka ketika mereka wahum ala ma yaf'aluna bil mu'minina napa syuhud. Wis nyekso cek ndelok pas kejet-kejet diguyu-guyu. Iku sampean wong mukmin ya diberi hak ndelok wong kafir sing nyekso niku.
Ngeleng-ngeleng napa? Alal aro iki napa? Yang mun kula terus nggih. Wa qala alladziina kafaru lan ngucap sapa alladziina kafaru sapa ngomong kafir lil ladziina amanu maring sing iman ittabi'u sabilana anu to sira kabeh sabilana ing dalan ingsun dinana tekse anut agama ingsun wal nahmilan nanggung kita khotoyakum ing salah-salah sira kabeh fitibaina ngem anut kita ingkana tamun ana apa khotoya wong kafir ya kurang ajar wis akeh masuk Kristen ta masuk Yahudi engko soal kowe dianggap salah pangeran aku sing nanggung mletene wong dene sing salah aku malah siap nanggung kok dadi maneh kuno mlete ku ya akeh lan Islam kudu mlete sing sumput tapi kudu mlete tok ora sumput wal amru ta'amaru bima la khabari kanggo mana khabar qala ta'ala wa ma hum bihamilina min khotoya hum min sya wa ma hum lan ora ana te wong kafir ki hamilina kelawan sing gawa kabeh min khotoya hum sanging pira-pira salah-salah kufar salah-salah wong mukmin minisain saking sithik apa wae. Ora bakal wong kafir iku iso nanggung salah wong Islam. Mergo wong Islam ora salah blas. Malah dekne iku kebebanan salahe mergo dekne napa kafir. Innahum satamune kufar iku laka dibune tire goro kabeh fidzalika ing dalam pengucapan wal nahmil khotoyakum. Wala yahmiluna ing bakal nanggung sapa kufar asqalahum ing beban-bebane kufar dhewe auzarum tegese dosa-dosane kufar. Wa asqalan lan pira-pira beban ma'askolihim sertane bebane sing digawa kufar bikaulihim lan pengucape kufar ilmu mukminina maring pira-pira menit tapi anut sira kabeh sabilana ing dalan kita ngaten nggih kula warai niki kula niat taqarrub ila Allah sampeyan nek kepengin para pangeran siji nganggo ilmu niki kula baleni malih pokoke para pangeran siji kuncine nganggo napa ngaten. Di Syria, di Turki itu banyak orang yang dulu LSM itu tobat. Ketika dia LSM itu, kurang baca ya, dia pembela demokratisasi, pembela hak asasi manusia. Sehingga dia mati-matian kalau acara-acara yang ya kayak itulah acara-acara membela hak asasi manusia macam-macam. Dia tobatnya itu unik. Suatu saat dia ngaji sama Kiai Lugu. Kiai Lugu itu ya Kiai Soleh yang ngajarkan ikhlas saja. Jong sampeyan ning akhirat. Iku sing dijaluki tulung iku sing ana. Barang rono ya ora iso nulung. Ngono tok. Jong sampeyan ning akhirat sing iso nulung barang sing ana. Nek sing rono ora iso nulung ora ana. Iku ngono tok bulan baleni. Jong sing iso nulung kowe yang bisa menolong kamu itu sesuatu yang wujud, bukan yang tidak wujud. Sesuai nangis. Lah sing wujud itu ning akhirat Allah. Kowe ning akhirat golek demokrasi ora ono. Golek ilham ora ono. Mikir Yesus. Mikir terus tobat. Mulane kiai-kiai kita ngajari wong kon iman Allah iku zat sing wajib wujud. Allah iku zat sing wajib. Saiki sampeyan tak bedheki. Sebenarnya akhirat iku kowe golek misalnya biro demokrasi, ketemu gak kayak demokrasi. Terus nulung kowe. Orang demo kaya ngono bela HAM, apa sampeyan ono napa? Sing ono iku Allah. Nah, mulane sing wajib mbok bela hukume Allah Subhanahu wa taala. Soal nanti dalam implementasi hukum kowe bela fakir miskin, Islam kota atau bela LSM tertentu itu enggak apa-apa, asal itu karena perintah Allah. Misalnya taruh saja ada penggusuran. Kamu bela janda di situ yang fakir. Kowe jual atas nama hak asasi manusia itu gak wujud. Kene akhirat mbok goleki ra ketemu alamate. Niati perintah Allah pancen kon bela kaum lemah, tapi motivasinya adalah Allah, karena Allah huwal amir huwan nahi. Allah lah berhak sebagai zat yang merintah kita dan yang melarang kita. Nah, saya ini uang itu dilupakan itu, bela fakir miskin dari atas nama HAM, demokrasi. Kok lucu, nyebut Allah itu ora gelem. Padahal mulai cilik mondok ngaji nyebut Allah ora gelem. Gara gak keren, mergo ora demokratisasi. Oke, kok Islam nyebut Allah dari gak nopo? Keren. Enggak apa-apa, pada akhirnya Anda bela tanah yang direbut yang tidak berhak, kamu bela yang berhak. Tapi aja krono HAM atau apa itu bahasa mereka. Kita terbalik macam Allah menyuruh kita bela kaum yang dido. Nah, sekarang tak waring mana yang kedua ini yang menggembirakan Anda. Yang wajib wujud itu Allah poliane Allah. Allah. Nah, termasuk dosa kita ini tidak wajib ada terus. Misalnya kita seneng dunia tahu dosa, itu ora wajib wujud. Jadi soalnya diabaikan sama Allah. Mau wajib wujud, jadi soalnya hilang gampang loh.
Wong trimo dosa. Tapi gitu juga amale sampeyan, ya iso dilangno wong trimo amal. Sing ra iso ilang iku Allah Subhanahu amalane hasbunallah wa ni'mal wakil. Iku mulane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mulane la maujuda bi haqqin illa ora ana sing wujud hak kecuali Allah. Liyane iku wujud tapi ora hak. Jadi kita warai mulane kena apa kadang-kadang ngaji dengan Nabi ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah wa inzana wa insaraka. Wong sing lafadzno la ilaha illallah tetep wis swarga senajan to tau zina tau nyolong. Iso wae Allah ngilangno barang sing ra wajib wujude iku dosane zina, dosane nyolong. Meskipun kita tetap berusaha semaksimal mungkin menghindari zina dan nyolong. Tapi kita sadarani wong nak tau nyolong ra bakal mlebu swarga kliru. Mergo nek hukume Allah ora ana nyolong. Nek Allah nyepuro ora ana nyolong. Nyolong ngene, rugen nyolong duit Mustafa 1 juta. Berarti rugen larat nyolong duit Mustafa 1 juta sing sugih. Berarti piye kan? Rugen nyolong duit. Jadi ana Allah biasano. Rugen kawulaku njupuk duitku. Duitku sing digawe Mustafa dijupuk kawulaku jenenge rugen. Kok rugen iso Mustafa iso nuntut to piye? Tak balik mana. Tapi cukup rugen ilmu iki aja. Rugen nyolong duit Mustafa. Nak ning donya kan dihukum. Ya dihukum diketok tangane mbok kok penjara mbok digundul kritine pokoke dihukum ya. Rugen njupuk duit Mustafa. Nah Allah bahasa Arab ya. Rugen kawulaku njupuk duitku sing digawa Mustafa. Aku muni ra apa-apa jare pangeran. Ya wis ra apa-apa. Mustafa iso nuntut Gusti piye? Duitku dijupuk rugen jare dia ra apa-apa. Kafir itu mus. Manusia jadi dua, sih dua aku pengeran, oleh kecangkeman. Si buatan kafir, situ langsung diamuk ke. Akhirnya Mustafa menjemput Gusti kalau ikhlas. Panjang ibu, kasih ikhlas saya kasih dua ikut dari pengeran. Jadi pengeran aja pura dosa itu gampang banget perkara ini hak adami pun bisa dibahas nih. Ya kalau kalian ini malah, jadi mana Nabi Adam itu mbak umatnya yang akal itu tetap nangis. Misalnya Nabi Adam, roh rugen nyolong sepeda motor Mustafa, putuku nyolong sepeda putuku. Mari nggak ada nih, mos mbak dulur jemono bebas bawa ayo, tiba dulur kok. Oke. Iku sobat nabi nih akhirat tuh rasa iki loh. Iku sobat nih lagi iku. Mulane Allah nyepuro dosa gampang banget senajan to nyolong. Maksudnya mergo Allah sing dijupuk itu ya nek Allah ora iso itu. Lah yo nek donya jek ana bahasa ruhen nyolong duwe Mustafa. Tapi misalnya Allah bahasa ana biasa ben akhirat. Ruhen kawulaku njupuk duitku. Sing digawa Mustafa. Berarti ruhen njupuk duitku. Kan gak ono istilah duit Mustafa. Mergo Allah tok sing wajib wujud, liyane gak iso dilangi, termasuk ngamal iso dilangi kabeh. Justru itu malah enak, mergo swarga menamung fadhole Allah, menamung rahmate Allah. Jadi eling-eling iki penting kula aturaken. Dadi kadang-kadang wong kudu perlu ilmu hakikat. Iku iling-ilingan. Mulane masyhur niku nak. Napa wonten wali donga tembul tazam. Kulo jek apal siire. Ana mudnibun, ana mukhtiun, ana asi. Antara himun, anta ghafirun. Jadi napa anta afi. Hadihi salah satun bisalah sati wasahliban awsofuhu awsofi. Jadi orang wali itu kata jadab dulu mau tentang multazam. Ya Allah, saya ini mudnib, orang yang banyak salah. Saya ini orang yang banyak maksiat, asin. Tapi engkau sifatnya ghafur, engkau sifatnya afi. Afi itu pemaaf. Yakin sih, buatan lucu. Nak sifatnya jenengan kalah sampai sifat. Jenengan pangeran kok sifatnya kalah sampai sifatnya makhluk. Manane kan ora lucu, misalnya sifat ghafuri Allah tukaran mbek maksiatem jebule menang maksiatem. Lucu apa gak? Menang di kira-kira. Menang mate pangeran, cerdas ora karuan. Dadi ya. Nah, iya kan ora lucu misalnya sifatnya Allah kalah mbek sifatnya manusia. Mulane Nabi kadang nak ngendikan wong sing bar salat subhanallah salasan wa salasin wa hamdalah salasan wa salasin wa kabar wa salasan summa qala tamamal mi'ah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ghufirat dzunubahu. Ghufirat dzunubuhu wa in kanat istazabatil bahri. Dosane kabeh di sepuro
senajan to jumlahe sak untuk ekor. Jadi kadang Nabi ku nang ngekeki rojak teng kawulane wis nek golek umat iku sepura kabeh gitu. Karena cara Allah ya enteng wae. Ya, tapi masalahnya, nak istri tekbir seneng dosa, larang lafadzno kalimat iku. Umpama nglafatno iku ora pas 33 mergo sampe gremeng. Ana suwana lagi pitu wis genti. Terus. Kulo niku curiga berarti yang sing wiridan. Kulo kesemune metu lelo ping 10.000 suat. Satu semua suat sejarah bergono ya wis apa? 100. Sebelum saya mau 5 menit. 10.000 berarti 5 ping 10. 50 no? Parah. Jadi yang ini terus demokratisasi HAM itu sesuatu yang tidak wujud, tidak ada. Artinya itu tidak akan bela Anda di akhirat. Sing wujud itu Allah Subhanahu wa taala. Nah, iman ya iman be Allah. Meskipun kita di dunia secara aplikasi misalnya bela kaum yang tertindas. Mergo ya perintah Allah digengken bela kaum nopo tertindas. Pokoknya kita harus bela Allah karena Allah itu yang wujud, Allah itu yang menolong kita, bukan yang lain. Nak tauhid itu bahasa orang ngeten iki rumono tenan sing ngaji sing Arab mungkin ngerti. Ini yang wujud apa? HP kan. Di tangan kanan saya apa? HP. Di tangan kiri HP. Kemudian ini tak benturkan, tar ya. Benturan itu ada apa enggak? Sampeyan jawab. Enggak ada. Cara ilmu tauhid enggak ada. Kita diajari mulai kecil ilmu kalam enggak ada. Yang ada ini 2 HP. Kalau dibenturkan keras jenenge benturan. Kalau dipisah jenenge pisah. Lalu kamu cari makhluk jenenge pisah rupane piye? Ya ora ono blok-blok. Nah ini jenenge amrun i'tibariyun. Di dunia itu kan ada, makanya kan neng ilmu tauhid, ilmu kalam ini ono alan. Darajatil wujud itu arbaatun. Siji wujud dan hakikian itu namung Allah tok. Ada wujud dan nisbiyan. Ada wujud dan i'tibariyan, ada wujud dan dhihniyan atau suwariyan. Seperti ini loh. Yang ada ini 2 HP ya. Ini bisa kamu pegang, ini HP, ini ada warnanya, ini kamu pegang. Tak antam lo gado rugen ya loro. Ini wujud. Jenenge wujud. Terus ketika saya dempetkan, ini jenenge apa? Dempet, ijtima. Ketika saya pisah, jenenge iftiraq. Lalu pisah ini wujud enggak? Enggak. Ijtima juga enggak. Kowe iso goleki. Ijtima itu rupane ijo. Iftiraq, saya kira ono lagi ngaku-ngaku. Ora ono sing ono yo HP. Paham nggih? Nah, membiarkan manusia beragama itu jenenge demokrasi. Terus demokrasi itu apa? Sing ana wujude ta demokrasi ini? Wah, ya. Demokrasi itu enggak ada. Lah enggak ada kok kowe bela-belani nganti mati terus kok sampe nyafati kowe. Nak bela apa? Meskipun nanti lewat perintah Allah kita bela kaum lemah. Yang mungkin dalam istilah disebut demokrasi. Tapi ning atimu tetap faktornya bela. Mergo iku sing lah kadang wong salah paham, ora wujud kok digoleki. Mulane nek salat itu ora usah kuwatir gak ditampa. Sing wujud iku kowe. Lah nek ngene iki jenenge rukuk, nek ngene jenenge sujud. Ya sudah seperti itu. Allah menerima kamu, asal sujudnya sahih ya diterima. Tapi kira iso ngandalo sujud. Sujud endi Gusti? Ya wis kowe iku sing jenenge sujud. Mulane disatekno siji jenenge masdar, jenenge sajid. Angger wong sing nglakoni sujud jenenge sajid. Nah, wes nama taqabbal wa minal muttaqin nek kowe takwa sujud ditampa. Manane ya kowe iku sing ditampa ora kok sujud ya ora ono sing ditampa sujud manane ditampa wong iku dilebokno napa swarga. Lah sekarang orang itu mulai tidak tahu itu. Kalau bela demokratisasi seakan-akan ini makhluk wujud yang bisa membela dia, mensafaati dia. Kan tak maksud dia jadi eleng-eleng ini semua wujud apa kan? HP. Kalau begini namanya kumpul istimak, kalau gini iftiraq. Tapi istimak sama iftiraq ini tidak wujud hakikatnya. Karena ciri utama barang wujud itu bisa dilihat, bisa diraba, bisa dilacak, atau bisa yukol, bisa dinalar. Misalnya Allah tidak kelihatan, tapi kita pasti yakin kalau ada makhluk pasti ada khalik. Nah, kau isomni istimak itu wujud. Barang nanti, kau yang HP, kita jajar jenenge wujud. Lah iya wujud nanti. Ya apa jajar jenenge? Lah iya wujud. Apa kumpul itu di? Ya pet HP, lah iya HP ini sing pet. Sing darani kumpul gitu coba. Enggak ada kan? Ini jenis iktibari. Ada konsensus bahasa yang kalau gini dinamakan kumpul, kalau gini dinamakan bisa. Tapi dua hal ini sama-sama tidak ada.
Nggak ada khorijan dalam faktanya. Meskipun ada secara iktibarian, orang akan menganggap itu ada. Mengenai cantik itu ora wujud kan. Kowe iso wae meyakini bojone cantik karena sing darane elek iku terakhir ngono wae semono. Buktine wong Afrika sing elek ngono iku ya akeh. Miss Afrika diperkosa. Kowe delok iku dikene aku ora dolan kok diperkosa. Mana ke protes kok iso darane ayu iku mripate ku piye. Mergo cantik ku ora kan iktibari. Enggak ukurannya nisbi. Ya jangan gak enak orang Afrika diperkosa, kuru itu yang wireng, jadi lu kayak udah ngarep gue ragelem kan, kono gue ragelem ada. Tapi kan ya aneh kan, gue orang Afrika misalnya juara atau kecantikan Afrika, gue dulu janggal orang, gak jawab ya. Ayo nanti, pokoknya nanti diperkosa, ya karena itu nisbi itu kak. Sing wujud yo kritinge iku sing kakon wujud iku wong Afrika. Kriting. Ayune empo, ayu ora jelas. Mane nek darane bojo melek tenang ae iku nisbi. Cara kowe ayu berarti apa? Yo berarti sing wujud itu bojomu, ayu ora wujud. Nah, misalnya sampean bantah kula ada konsensus kalau yang seperti itu diarani ayu. Yo ora roh, pokoke ada beda wilayah yo. Beda napa? Konsensus. Afrika itu orang Jawa mungkin wah itu cemah wong kok putih ngono kok sapi. Kalau nanti kenalan wong Papua ngiring-ngiring. Kalau kamu melihat orang putih di mana? Aneh, orang kok putih. Kayak hebat saja sapi itu kan putih. Wah, jadi tidak aneh barang putih kok indah. Wah aneh caranya. Kesalahan dia putih itu sapi. Itu semua repot terus malah repot. Sesuai kok mudura kabeh cara berpikir dieling-eling ya terus ben sampean yakin ya mengenai ulama marai kita kon yakin dat pertama iman iku mbek Allah. Allah iku dat sing wajibil wujud. Dat sing wujude iku wajib. Artinya enggak kebayang layu aqalu maknahu nek Allah iku enggak wujud, itu enggak kebayang. Dengan adanya makhluk yang seperti ini kita pasti yakin khaliknya itu wujud. Kalau nanti berdebat sampai setengah jadab, setengah niku. Kalau nanti didebat, dia tengah hati kulo nih setan sing debat. Kan ketika Kanjeng Nabi niku la yazalu syaiton. Setan itu selalu meridu kamu sehingga mereka sampai pada titik pertanyaan pertama, siapa yang bikin gunung? Kamu jawab Allah. Siapa yang bikin bumi? Kamu jawab Allah. Semuanya kamu jawab Allah. Lalu setan ini membakar hati kamu dengan bertanya, faman khalaqallah. Lalu Allah sendiri asal usulnya siapa dan yang bikin siapa? Ketika Nabi kalau sudah sampai seperti itu kamu harus berhenti. Aneh, mau ya kalau suwon sana ada TV ya, nak senang mangan, nak senang turu. Kalau setan pengen kayak was-was, boleh wongnya ngorok kan tadi sesuk dintani boleh tangi turu ngopi. Baru ngopi dintani boleh mikir BPKB kan bingung deh. Jebule atau mikir filsafat Allah mau. Nah itu makanya wong bingung utang kadang dadi swargane. Perkarane ora mikir Allah. Mergo nek mikir Allah malah kena pikirane setan. Faman khalaqahu sing gawe Allah iku sapa. Nah kemudian itu terus bertahun-tahun saya punya penyakit seperti itu. Saya lawan terus. Sing iso marekno wilayate pangeran. Gini ku tengene ayat am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Oke, begini cara sama tak warai ya. Yang bisa jadi faktor itu sesuatu yang wujud apa yang baru wujud. Faktor apa saja? Yang wujud. Sekarang bumi ini kadang wujud. Kalau awal alam ini al-adam, saya ulang lagi ya. Kalau awal alam ini al-adam sesuatu yang nihilisme atau tidak ada. Kemudian alam ini menjadi ada. Berarti Anda mengatakan barang tidak ada menjadi sebab barang yang ada. Itu stres apa tidak? Paham gak maksudnya? Lah iya, nah alam ini adanya alam dengan tidak ada dulu mana? Kan dulu tidak ada. Tapi ketika dulu tidak ada, ini pasti ada di luar alam yang wujud. Yaitu yang kita yakini Allah yang menjadi faktor wujudnya alam. Terus Allah, isowai di sana Allah sopo-sopo jujuk alam wujud. Berarti kayak darah ini barang nggak ada menjadi sebab. Yang Allah kok jadi sesuatu yang nggak ada tentu tidak bisa jadi sebab. Yang bisa jadi sebab hanyalah sesuatu yang
ada. Lah yang ini kita sebut Allah disebut musabbibil asbab, penyebab dari segala sebab. Apa istilahkan kamu? Kamu istilahkan Allah atau musabbibil asbab atau kausa prima macam-macam. Enggak, Allah itu musabbibil asbab. Kemudian di Islam Allah musabbibil asbab disebut Allah. Tapi pertama Allah nerangno itu sementing wujud sih. Sing jenenge sebab sementing wujud sih. Amkhuliku min ghairi syai'in. Apakah alam sebanyak ini diciptakan tanpa ada sek yang wujud mendahului alam ini? Pasti ada sek yang wujud mendahului alam ini. Lah sek ini kita sebut Allah. Menurut kul ayu syai'in akbaru syahadah kulil lah. Paham lho maksudnya? Jadi kalau nak kena penyakit ngono oleh ngilangi siji nak kira iso tinggal ngopi, mana kira eling tinggal. Terus sesuai setan ngomongi, setan jenenge sebab itu barang wujud. Nak barang Adam ndak ada, gak mungkin jadi sebab. Mulane goblok melaran ning kene wae, aku pe terus turu. Nah. Ana sing gelem dikeloni kan yo kelon, sok ana ora gelem ya wis sesuk turu wae terus ungkap-ungkap wis katokan cekak, gak tambenan terus apa? Tuh, wis bingung setan ape godho iki piye. Wong nek setan wedok kan isen ro wong ora kelambinan. Akhirnya malah digodho. Mengenai Kanjeng Nabi dan figur yang luar biasa ya. Jadi ada sahabat yang mengalami itu, Mbak Nabi malah diguyu dingendikani daka sorikul iman. Itu iman nama apik. Tapi kalau ulang jenengan carane ngoten nggih. Pokoke urutane urip ku yakin ana zat sing harus wujud dulu sebelum alam. Ini disebut wajibul wujud napa? Lah wajib wujud itu apa? Mergo kita akal secerdas apapun akan mengatakan sing jenenge sebab harus sesuatunya itu wujud. Nggak mungkin sesuatu yang nggak ada menjadi sebabnya alam yang ada. Itu disebut amkhuliku min ghairi syai'in amhumul khaliqun. Wali saluna yang bakal den takoki sapa ngake yaumul kiamat ing dalem dina kiamat ama sing perkara kanu kang ana sapa ngake ya taruna gawe-gawe sapa ngake. Yak dipuna tegese gawe-gawe sapa ngake. Ala wa ing atas Allah. Mereka dimintai tanya soal atau bikin kelan takok sing bentas-bentasno sing meleh-melehno. Jadi orang kafir nanti itu ditanya, tapi orang kok ditanya, nopo ditanya yang baik-baik itu tidak ditanya dihardik, di maki-maki itu. Tak kayak ini emat dibeli reso nyukuri, ditanya tapi ditanya taube. Tapi kalau orang Islam ditanya Tuhan itu yang baik-baik, cari takok ini. Ben swarga tan rokohen, swarga berarti. Tunjuk bidadari piro, hitung pulau, jenis takok itu takok ini. Takok ini. Gak jajan rokohen, tapi apa takoknya orang apa? Taufe fil ini dan filur tapi nak wong kafir ditakoki soalan apa taubihin kelan takok sing bentas-bentasno atau takok sing ngenyek ya kuno nak manani sing ngenyek utawa sing bentas-bentasno apa takok tapi napa ki ngece pokoke semune kula ora takok api-apian jadi orang-orang kafir nanti ditanya tapi soalan apa taubihin walamu telam fil ini dan filur kulamu kosamin lam kosam wa khudi falantin tuang apa fa'ilu rumah apa fa'ile ikilah loro-lorone napa wala miluna kalian fa'ile wali saluna rupane alwawu wawu ya mesti wawu wa nun rafilan rafa